Beb, beb. Sikah, awan-awan wis njaluk pap. Heh, beb. Wis suwe nemen ora katon iki ditambah yumen sih saiki. Mau sapa sing njaluk pap? Biasa, papi. Hei, Beb. Panik rimba toh ya. Mana kamu di sini, Beb? Beb, tuku kuota yang murah sih nang di sih. Kayong si Kike ya, wah, kuota maning-maning enteng ya. Maning-maning enteng, Beb. Kayong mumet sirai, Beb lah. Nyong sih biasanya ning tuku neng online, Beb. Pancen regene lu murah sih. Pan gua apa sih? Facebookan yuk. Apa TikTok kan kayak mesti kayak? Wes itu zaman yang gue nyong rap beb. Kue kayak gue sekolah anak nyong beb. Wong siki sekolah kayak daring beb. Daring siapa? Daring kayak sekolah kan di rumah kaya nganggo handphone. Kelas online. Pan pink buat apa beb? Pan stroberi apa coklat? Stroberi beb. Oke beb. Siap beb. Beb, nyong mau deleng tas nang online shop lagi pada promo ke? Apa ya? Coba deleng. Jal ke deleng ke? Warna nih. Apik-apik nemen. Ke nyong lagi pantu kucing kie ke? Murah-murah beb. Iya, gini murah-murah lagi diskon. Branded ya gue? Iya. Nanti tiba apa ora? Gelem lah. Gelem sih Cia. Lah, tapi ora lah. Engko bedhe bae karo kon tasenyo. Kan modele akeh, Beb. Masa pan kembaran juga. Tak pesen saiki ya. Iya, gelem-gelem nyong. Didi, grup WhatsApp nyong kok lagi podo rame nemen kiye, Beb. Lagi podo bahas soal coblosan bupati kiye. Jol kayak deleng kiye. Emang kapan sih Beb coblosane? Dening kan nyong ora ngerti ya. Desember nih Beb, ajak kelalen ya, nyoblos. Ah, nyong ta harapan milih, paling kayak papi nyong, Tony Boster, watemoni ndo bose banter. Iya bener kue, paling jarkoni, pani ujar ora wani nglakoni. Aja kayak kue ra Beb, kayak milih calone ke sing amanah. Sing jujur, ora ingkar janji, ora korupsi. Sing penting maning kaya, sing bisa nggawe daerah dheweke maju. Nyatane nganti siki nyong bi aman-aman bae kok. Ya bener sih, kudu sing amanah. Tapi, nek wis dipilih terus mblenjani janji. Lah kuwe getek ya. Lah kuwe nyong ta harapan milih. Ya, seorang-orang dileng disit lah, Beb. Kan calonnya kan mesti kabeh duwe visi karo misi. Dideleng sang sekirane ke bisa nggawe rakyate ke makmur, sejahtera, sentosa, ngonong, ra. Halah, nyong ta wis blenger karo janji manis. Janji ini ta nggawe rakyat makmur, tapi malah dikorupsi. Nyatane akeh kan sing dicekel karena korupsi. Is, ya kan ora kabeh kaya kue, Beb. Ndongane aja kaya kue li, Beb. Yakin metu ini nemen song. Dia wis-wis lah. Awit mau bahasannya serius nemen ya. Oke, angger apan milih. Sing penting ke ora mandeng agamane, sukune, ras, karo budayane tok. Bener pora? Ya wis lah, Ju, keramas bae. Ayo. Moga-moga pemimpinnya bisa gawe daerah dewek maju. Orang blenjani janji. Nyong kudu milih pemimpin sing paling apik seka sing paling apik.
nyong ora pan ngerasa ditipu. Sing penting nyong apan milih.